Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Kombo apa bang tok Sarapan. Sarapan. Kenal pura kaya wong sugih. Wong sugih. Sopo? Yo karo bojone. Nyala koncone nih sambil laban dek mben Walah lambe pewedes iki. Yo rupane ngono kok. Lah wong njaluk masak apa? Nah. Celok omel lho. Kuwi apa? Kuwi apa? Masak apa? Ibu gawe apa? Ngerti kenapa, Ri? Mbah, nyapa nan mripatmu nan? Apa? Ruang kenapa? Kenal? Kenal? Koncone nih sambil laban. Buyun ngene donga sampe ning sukir. Kulone disarmin wi. Yo sore. Eh? Yo sore. Duga kulone pas oh. Mbok eme. Mbok eme. Heeh. Lah? Lho, lah yo. Masa Pak Hendrik? Heeh. Sing ninggal. Lanange sitok barep apa? Kemas jajan burung. Endi? Mbak Pipi. Karo sapa? Ya om. Karo om jadi om. Aku masih tangi, Bas. Iya, Bas. Karo sapa nan? Ya om. Om sapa? Engkau. Ayo. Kau baru. Lepi mandi. Nah, Di. aku saya. Mbak Pipi sama Mbak Pipi ndi? Buru paling coba lu, Bos. Wali pukon. Mbak enggak urusan kok. Yuk. Ini full gini sapa ini? Apa ngebur guys? Mbak Puji apa ngebur? 8 juta. Ki jambu wis dibabati. 8. Rik, rekatokmu lho kok ngono. Sing bener. Udah. Gua tuh. Ada kok. Yang Indonesia. Aku ada. Ngantu apuki lho nan menyo. Saru. Mripatmu nyapa nan? Saru. Nonton. Nan dijak ngontel. Sikile lorik. Iki apa pakane ora? Oh, bodoh rek. Bareng karo sego enak oleh. Kegoreng. Mah. Gak
Jarine masakanku gak enak. Iya. Wis kok. Kok malah njeluk tanggane. Lah ora mbok gawekno kowe rek ranjut tanggane. Ya yo mulih to. Dukon sarapan nang omah ra gelem. Ayo masak piye? Ini apa toh, Bu? Nang gawekno sing pedes. Kene enek kok koyo renek ae kok. Tak tekan ndok ya. Itu ndi? Ya. Aku ra ngendek. Ndang ngene Lia. Aku tukone Spino. Jalan puas untuk kotak duit. Moh. Karo njeluk rai ngono. Ora enak iki yo. Enek wong lho duwe. Dilalap. Oh iya nek kenal aku. Lho, Nek liyane kenal mboke iki. mboke kenal. Kok njeluk raine loro ngono. Lho kraine loro ndak. Emang timplak dhewe. Ya kowe tak njaluk raine loro engko nek dipekno. Tapi sih tau ora. Ndang kok. Ndang cinta. Rokok yogri. Aku tak ramban kangkung ya, engko tak masakno kangkung wae gelem apa ora? Heh? Ra mulih ndi? Yo iki kangkung kawan. Ramban kangkung, guys. Sawine nek ora lek. Oh nanti omong kapan no, nanti. Iya. Ngeradu kuwi apa? Ngeradu kuwi apa? Hah? Ngeradu kuwi apa? Apa nih? Bang ba. Ngeradu kuwi apa tuh apa? Wira walo mbak kacang. Sing banter to, Pak? Lah sing ngeterno sapa? Wira walo. Oh. Kalau keriting. Lek diweki sawi enak, Lek. Ora iki japi. Sakmono tok. Ya jadi kok suka kan. Lagi, Mbak. Ramban ini harus pakai pisau. Aku tak pedeng itu. Ndi. Update tanaman. Ya plastiknya sisa no, Lek. Duwe pineh timun era mok anu. Ini guys, sebenarnya ki bayemnya tukul tapi nganu guys, apa dikatali pitik. Nek wis bar dipetheti kok ngene ya guys ya, godhonge kok ombo-ombo ngene ya, apa terayung ngene. Seger-seger guys, engko dioseng. Jane nek karo capar enak guys. Update tanaman. Iki ayu urung ngrasakno iki, wong gak rene. Iki wis dirambani lek guys. Seger banget ini.
Ya, siti aja. Iki lho, iki cek waki, guys. Sing cilik-cilik gak tak cepuki ben gede dhisik. Lah iki sawine iki dadine ngene iki, guys. Lha iki sawi apa ora? Dadine ngene. Untuk saat ini. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.